Nah, iki mulai pemangkat bos. Nah, nek brodol iki biasanya ya ke pasar wedhus iki mulai iki. Nah, ya kan wedhus bek. Berko pasar legi bos iku bos. Nek ke wetan ke pasar legi, legi, keleng, Jeporo. Nek pasar pon Bang Sri. Lah iki terkait brodol iki ora ana bae blas prutul. Prutul bos. Bisa ayo pati